atur panganan gaweane dewek-dewek. Halo guys, kayak biasanya gawe pesenan ki guys, isuk-isuk. Lanjut ki nyong beli pasar guys wis salen. Nah ki nyong arep nyuci-nyuci ayam sing arep digawe mie ayam guys. Kayak plastike ana akeh teh soalnya dipisah-pisah yo guys. Sing seplastik ana ayam, bagian dada sing seplastik ana ceker-ceker, sing seplastik napane tulang-tulang. Nah kuwi dijajak guys. Nyong nyucine nang ngarepan kayak ki guys, gampang teh soalnya nyong daripada memburi mengsamping ya nang samping anang sih ya. Aliran banyu kayak kuwi tapi kan kudu mrana-mrene. Dadi nyong suka nang ngarepan bae kayak ki ya. Dadi karone ana wong tuku kuwi gampang ora usah undang-undang. Nyong kawet iso gorong nyuci piring ki guys, akete yang geladak teh nyong lagi nyuwir-nyuwir ki ya cekar di klodok yang ngel teh kayak ki ya. Lanjut ki nyong arep gawe mie ayam guys. Nah, ki wis ana wong tuku mie ayam ya kuwi bakul bakso. Nah, ceritane kuwi bakul bakso kuwi bosen mangan bakso kayak nyong ya guys. Nyong arep mangan mie ayam ya bosen apa sih guys. Dadine ya kayak ki ya pada bae tuku. Lanjut ki ana Pak Kurir guys, tapi Pak Kurir kuwi ora gelem di video guys. Ki njaluk mie ayam kayak biasa ya guys. Ki nyong gawe porsi 5.000 guys. Nggo nyong kuwi porsine 7.000, 5.000 guys. Saiki mie ayam 5.000 kayak ki ya guys, secuit ya ya. Wong arane regane semono ya. Lagi nyong lagi masak mie ayam guys. Miki tak culik kena sih guys. Kayak wis tambahi daun bawang kayak ki ya kuwi tahap sing akhir sing wis ape matang. Kan mie ayam wis matang kayak ki nyong wis bombong guys. Bukan kok ana wong tuku maning kan ya wis mateng. Nah ki nyong nang ngisor kuwi ana ayam sing ape tak gawe cireng. Lanjut ki nyong medium maning ana pesanan loro guys. Mbok ki mau sapa ya kelalen guys. Diantar sih ki mau. Nek kan wong tuku kuwi mesti Mbak nyong loro ya diantar duitnya semene gawe jujul kayak kuwi. Lanjut ki video maning ki guys. Ki nyong lagi ape ngrujak. Iki si mak nyong takon kae guys, takon Ngrewangi bali sawah melasene takon Ngrewangi langsung soalnya ki pesanan kuwi yo ndridil teh bocah-bocah. Ana pesanan rujak, ana pesanan cireng-cirenge kuwi yo dipisah-pisah ana sing 5.000, 7.000, 5.000 maning. Terus ki ana rujake napa? Dadine ya nyong njaluk di rewengi makene nyong. Nah, iki kuwi nyong miki ana gawe es yo, tapi es ora katon kuwi miki makene nyong sing gawe es sih. Nah, kita plastik iki guys ana 5.000, 7.000, 5.000 terus karo rujak kuwi guys, cirenge wis mateng. Nah, iki biyange nyong kuwi gawe es yo guys, paling gawe es telu kuwi kadang suwene ora karo-karuan aja ki nyong sing gawe napa. Kadang ya biyange nyong kuwi mesti kuwi kayak lelet guys sih guys, ya ora kayak wong nom yo guys, tapi memang nek wong nom kuwi srekat kayak kuwi. Nah, iki lanjut nyong ape ngeterne guys, ki ape ngeterne maring bocah-bocah sing pesen. Ki kuwi ya bocil-bocil sih guys sing pesen guys, tapi njaluk dituterne karena wis biasa, tapi nyong seneng guys. Nah, iki nyong kuwi lagi ngeterne lanjut nyong wis teka. Ki padahal nyong kuwi sing ngevideo.